Tinteni Bu Bambang arane butuh mie ayam kok. Lah iya. Ayo. Oh, ya tak enteni. Oh, alah jan. Bu, ternuwun. Wah, itu arisan cah wingi. Ha nggih, ben kok gen Joko wae sebelah kene. Pripun? Oh, lah jenengan iki sias tumbas. Sing di kuplok napa? Sing kula ageng niki. Nggih. Oh, alah. Aku ngarepan rene wong, Bu. Ngerti aku meneh ngarep wae. Wah, nggih. Apa Mbak Retno sih dadi dijak napa? Oh, nggih sama dijak tak belke ngonten. Nah, nggih. Halo, Mbak. Wih, busur cah suwe ra kepethuk. Mbak Retno, sida apa ora melu? Hayo. Enek iki enek busur. Enek Bu Bambang karo Bu Joko lagi siap-siap. Nganggo anu lho ya, hoodie kupluk. Iya, sing ndek ngembaran kae lho. Heeh, nggih. Yo. Busur iki sik ra kepethuk. Kabare pripun? Oh alah. Oh jenengan ki dereng kebagian hoodie kupluk napa? Wo, niki ki saged nggih enten ki nggih Bu Bambang nggih. Nah, iso nggo ngene iki. Bahane sing jero jersey, niki PT, mboten ngagem busa. Dinten ki nggih saged. Oh lah nggih. Nyan ki nak sehat to? Mboten napa-napa to? Wah, ora tau ketok. Ha iya saiki sambung ya Bu pindah RT Lah iya. Oh nggih. Galuh. Mbak Retno, lihat kene bae. Yo, ayo. Ayo.